Dul, awakmu ngopo? Mikir apa jane? Lo mikiri wedokan ya. Jenenge wong mikir wedokan moro-moro mulai kampung ngerti-ngerti wis bojo. Apa kamu menggase ngono? Gue berarti urung jodohmu gampang soal cewek iki. Ning jowo iki akeh. Wes ora usah dipikir banget. Kalau pada pengen Wes saiki nyanyi wae. Ya lah. Ya wis nyanyi wae dan Senenane pikirannya ageng. Ya, setuju ya. Nyanyi ben tanane pikirannya. Tetap mengikuti. Oh, maafkanlah. Ye, semendingan pikirannya kan? Ya rasa mendingan tapi ya iseng ngeluh-ngeluh ndak sih. Ngeri-ngeri ngono, kepengen awalnya kepengen menjatasi uang ngono. Aduh. Wah. Mas. Enggak mas lewat bae, enggak permisi, Mbok. Piye ngono lho? Ya kan ini jalan umum. Jalan ngomong piye ngono lho? Kayak gue anyar yang ini. Iki Mas, kalau nganyar nembe rong dinten lah teng mriki. Namanya kerja wae kon wae kopi ini ra belum. Kopi. Oh pantes aku ora pernah weruh awakmu. Ya sebagai tanda penghormatan ya tukar-tukaran kopi nek ora gelem ya sambil melayang. Emang teng mriku wonten warung to, Mas? Nggih pun lek jenengan pengen kopi, kok tumbas ke teng mriku. Monggo. Wes aku nunggu ning kene wae. Sementing aja lali gawake kopi ini karo gorengan. Wis tak tunggu ning kene pokoke. Kamu jangan nang nang. Lha wis aku tak arani. Kurang go duit malah dipakai. Wong ijat. Mas. Kopi, Mas. Kopi apa api oi. Kopi apa api? Kopi apa api oi. Mas, saya bayari kai. Masih kayak bener ya. Oh, enggak percaya ya. Mas, iki yo. Oh, oke. Mulai mana jalur wong kae. Kopi rokok gak ono. Wis kopi tok ya. Ya wis apa-apa sing penting ora kopi ini. Aku tapi tak langsung pamit sih ya. Soalnya aku buru-buru. Wis dibayar kayak iki. Wis to, Wis dibayar. pokoknya Aman. Aman yo. Pokoknya wis to, pokoknya aku sampe apa langsung karo Pak E sing gitar mau oke? Ya wis narama sendal melayang sendal. Alhamdulillah entuk kopi. Ternyata udah dibayar mas. Burung. Ternyata dua dibayar 20.000. Waduh. Ternyata dulu dibayar. Belum. Wah pelanggan. Wedus, kopi ini ternyata belum dibayar. Gaplek. Woi mas, woi. No mas. Oke. Nah, Lihat dulu. Kurang ngomong ya. Bisa aku sing lali. Ulang langsung. Wah. Mas. Kesuwe. Sampai hilang ngomongnya. Wah. Ya mas. Mas. Sama lewat buaya orang duwe sopan santun, orang duwe adab. Yo, Sandali aku ngenteni tadi. Aku ngenteni aku ngomong. Wah. Mas, sini. Apa mas? Sama lewat
Wah, ya rat kursa apa opi ora duwe sopan santun lho. Piye?